enak, Pak. Emak-emak sing ngarep iki lho. Jiro luwe. Wis ora mikir utang blas. Sing penting seneng ngono lho, Pak. Sing penting iki bengi iki wilayah Tegal Sari. Tegal Sari diparingi rezeki ingkang barokah. Amin. Diparingi sehat kabeh. Amin. Sing lagi lara sesuk mulih waras. Amin. Aku sing kanan. Aku sing kiri berarti. Ya oke, ini sesuai wilayahku. Aku seneng. Wah, jangkrik. Aget aku. Sem tenan. Oh, panitiane. Ayo, anake sapa kae? Dolanan mercon. Medeni sapiku. Ora ning ngono. Piye, Pak? Iki mesti Pak anu Sanwar. Panitiane. Ketua panitia. Mas Anwar. Ora masalah, yang penting kan kita pada malam hari ini hiburan. Hiburan. Syukuran menghibur warga masyarakat desa Tegal Sari. Sing penting rame, Pak. Oke. Oke. Sebelah kanan, coba sebelah kanan mana suaranya? Oke, siap luar biasa. Yang sebelah sini mana tepuk tangannya? Ya, Pak. Ijol. Ora iso. Jarene mau kok jero ngene. Tem, awakmu sing bagian kono, aku sing bagian kene. Ana tuwek-tuwek grupmu mesti. Ketoke tuwek-tuwek, Mak, tapi mak-mak TikTok kabeh. Ya enggak apa-apa, enggak apa-apa. Sebelah kanan Bagong mana suaranya? Oh, pantes, Pak. Rotok panas nggonku. Sing mbok sawang sing ngarep tak tuwek-tuwek nek kono malah tuwek-tuwek. Ben. Yo. Kalau kau suka hati bilang hore. Kalau kau suka hati bilang hore. Kalau kau suka hati mari kita lakukan. Kalau kau suka hati bilang hore. Tepuk tangannya mana luar biasa. Kanan panggung meskipun tubang tapi luar. Sing mbok sawang mari sing ngarep tak emak-emak iki lho. Grupmu tuwek-tuwek tembo modern we. Lah kono malah tuwek-tuwek neh. Ayo, sana bilang hore, kita bilang ayo, oke? Yang sebelah sini oke? Oke. Kalau kau suka hati bilang ayo. Kalau kau suka hati bilang ayo. Kalau kau suka hati mari kita lakukan. Kalau kau suka hati bilang ayo. Apate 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 ah apate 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 ah sing pojok kok iso Ben. Kaping telu heng bocah uga marang uga gawe rungokno kuping mulih. Kaping papat duh apa atau bocah sholawatan ngono tuban iki sholawatan lho Allahumma sholli ala Muhammad gergul sholawatan ngono kuwi shollu ala Nabi Muhammad ngerti kaping telu bocah uga marang rugo gawe kaping papat labuk pindul ala padha mlempeme. Kaping papat ngamal bareng terus dingu. Lah iya padha Tegal Sari ini lho Pak iki kita ya Pak. Ora iki masyarakate luar biasa. Luar biasa. Niki nuwun sewu sing ningali iki namung sedesa Tegal Sari nggih dalu niki nggih. Mboten sing ngarep iki Tegal Sari. Sampeyan duduk Tegal Sari. Lah sampeyan ndi daleme? Lho ya kon nanggap dhewe lurahmu. Iki dulure wong Tegal Sari. Iki dadi sak kiwa temene Tegal Sari nglumpuk ning kene wujud sedulurane wong Tegal Sari kuwi apik. Peresmian pendopo sing tak goleki ketua panitia Pak Mas Anwar. Mas Anwar nyapa kok sembuh goleki Mas Anwar. Sing gawa dhuwit kuwi. Lha iku sampe luput bosok aku kuwi Mas Anwar. Sik pengumuman bagi siapa yang menemukan Mas Pak Anwar jangan sampai ucul ya. Nek ndi mau panitiane? Pokoknya
pokoknya jangan sampai muncul. Pak kok gak enek to Pak biasane. Lah Oke, siap. Pokoknya ning kono ae. Oh iya kono ojo. Titenon Pak. Titenon ya, klambi abang, topian. Yang merah jangan tapi alhamdulillah karena Percil pada malam hari di sini karena apa, Dek? Karena kamu sudah dianggap sedulur sama warga masyarakat Tegal Sari, khususnya Mas Anwar dan juga Pak. Wis dilunasi karo kuwi. Iki wis lunas. Jadi awakmu ning kene mergo wis lunas. Wis lunas. Udah gila kok iso ngomongne lunas dhewe. Lah nyapa mikirne lha saiki sing ning donya sing digoleki apa? Ibu-ibu lo sore magrib mau teko kene, mulih mesti mikir duit. Sing digoleki yo ngamal kesae. Ngamal berbuat baik kepada siapapun ngalap barokah. Kowe lah pengen ngamal Zaria lara duwe duit apa sing mbok amalne? Yo wong iki Pak Sanwar karo Mbak Lurah, Pak Lurah, Pak Supriyono wis ngerti. Nanggap Percil didekekne kene sebabe apa? Sebabe apa, Pak? Anding sawah. Sawah. Oh iya Percil kan anak kodok. Lah iya digandeli sawah. Lek ning sawah sak wayah-wayah mbokmu ndelok. Delok dengkulmu rumah saku. Iki peresmian lho, pendopo lho. Wah, megah ya, Pak Sari ya. Praja Manunggal. Sari iki wis ngarani praja iki unggul, Manunggal ki ya unggul. Jenenge raja unggul dadi siji ana ing desa Tegal Sari. Dadi iki dienggo nyawijekno masyarakate lan tangga teparone lan dulur-dulure kabeh. Iki sik peresmian kae le. Iya. Tahun ngarep peresmian dikei lampu nanggap campur sarine. Orang ngono, angen-angenmu dhuwure ranton. Lah piye lah angen-angen dhuwur? Masang lampu mosok nanggap campur sari. Ora apa-apa, lah sampe ra nanggap campur sari rugi. Sing rugi sapa? Aku. Lampu lo legane 35. Lho tapi ya ora apa-apa kebar rasa syukur. La in sakartum la azidanakum wa la in kafartum ya adabil sadid. Artinya apa? Bulokno ning Google. Engko aku lali, engko luput. Engko sedane Gus Idam aku. Ya pokoke ngono kuwi lah syukur. Syukur, sing kebar rasa syukur. Ibu-ibu sama bapak-bapak iki syukure sing ngebak sing ndi? Ya jelas gede bapak-bapak. Ya ibu-ibu. Lah kok iso wong bapak-bapak kaya sithik ya ditampa, kaya akeh ya ditampa. Alhamdulillah. Kuwi bapak-bapak. Lah lah ibu-ibu. Ibu-ibu ya lho, ibu-ibu jelas no. Kaya akeh ditampani, kaya sithik nyetret. Iki lho. Kowe iki ra ngerti wong wedok Mas. Lah piye? Kowe wong wedok iki jembar pikire le, ora padha karo wong lanang. Lah kok iso? Wong lanang iki lek nesu sithik mesti minggat ka omah, ngobrol karo kanca-kancane, mancing dan lain sebagainya. Nek lak wong wedok dilarani wong lanang sepisan, selawase urip kuwi lho kelingan tamu. Luar biasa kene apa ibu-ibu itu. Mang mula kuwi dadi wong lanang kudu tanggung jawab karo bojone. Bojone njaluk apa kudu dituruti. Rungokno bapak-bapak. Bareng awakmu kudu dituruti melu kabeh. Ya melok karena ibu-ibu itu luar biasa. Ngandong meteng 9 wulan 10 desa. Kuwi 10 dina. Ha ya 10 dina. Kuwi mangsamu abot paribasan perang nyawa le lahirne iki lho procot cenger. Nglairno paribasan perang Sabil. keliru perang cakil lah. Enggak tahu kelaru lah, liyane kelaru aku gak tahu. Baret Iya perang sabil. Perang sabil. Tani nyawa. Iki bun-bunan kemut-kemut kene ngeden. Iki mangsamu lorone rakur. Wis pol. Wis pol. Lara wong lanang. Wong lanang apa loro? Wong lanang sunat ki lho ora wani baleni. Iki jane kocok. Sunat sepisan tok. Kuwi mau jare wong wedok nglairno totane nyawa. Lah jare totane nyawa kok nganti ana sing anak 11. Mbah-mbah ae. Ya salahe sing lanang ya njuk ae. Masalah kuwi ya delok pengorbanan jelas gede wong lanang. Wong wedok ora ayu sithik, wong lanang nyecret. Mangsamu, mang mula kuwi lek duwe bojo tukokno skincare sing larang. Skincare apa bojo kowe tak tukokno skincare luarang lho, Pak. Regane piro? Regane 55. Kuwi skincare apa ndut iso 55. Ndut piye to? Nek timbang medake mbahku regane 3.500 Viva nomor 4. Aduh. Larang mbake bojo. Viva nomor 4 digene mbahmu. Lah kuwi enek bledek nang jebul ane. Lah piye to sing penting wis diopeni wong wedok, wong lanang tanggung jawab. Berarti awake dhewe kudu padha ngopenine. Ngopenine. Ibu-ibu iki hadir. Iki lho sakmene mbiyen iki lak ibu-ibu tok. Ya sing lanang ngene pojok-pojok kono. Gak iso lungguh ngarep sebab. Iki sing lanang iso ning ngarepe untung lho, Pak. Biasane sing wedok lungguh ngisor, lungguh ngarep, sing lanang kon jaga parkir. Lah ya ora mungkin lek kene iki bersatu lek Tegal Sari beda. Kowe kudune dhewe kudu matur nuwun karo Mbak Lurah.
Pak Lurah, terima kasih Pak Camat yang hadir pada malam hari ini, matur nuwun karena sudah mengundang saya di sini. Iya. Niki kepanggih kali dulur-dulur kula wonten Tegalsari. Betul. Sapa ngerti Mbah Lurah, Pak Inggi, mangke niki matur kalih kula iki engko acara ngene iki jarene Pak Sanuar. Kuwi Iya. ngomong Mas Percil lak men acara ngene iki digawe sak wulan ping 4 no piye? Ya wis ora apa-apa Pak. Tak kok sik lho. Sewulan ping 4 setuju? Lah, pertanyaanku sih tok, Piye? duwike mbahmu uang saulan ping 4 padakne apene ngombe obat lho piye kok. Tiwas aku bahagia kene. Maju ke depan Mbang sing apik, Kecamatan Widang, Pak Camat hadir le. Heeh. Pak Camat Pak hadir. Camar, matur Pak nuwun. Camar, Camar apa to? Camat. Kupingmu bosok kuwi lho. Lah kowe lambemu Camar. Aku ngomong camat tok. Kupingmu sing bosok. Iya. Ngapunten Mas Percil niki ndek cilike tau tiba kupinge ilang sisih terus digenti kupinge kancane. Niku sing sisih kan niku. Kowe koclok ya masamu. Kuwi kupingku asli. Rene nak anten asli. Lha coba. Biasane nak asli kuwi diomongi krungu. Mas Percil, Mas Percil. Dalam. Rumahmu mana? Rumahku asli itu Blitar. Oh, iya. Iso ta? Apa ini lho? Iki lho sing kuping pasangan iki lho. Iki boten kuping asli niki. Balik. Mas Percil. Dalam Rumahmu asli mana, Mas? Blitar, Mas. Lah apa gitu Mas lho? Apa nih? Nah, iki lho. Piye? Selendam. Jauh. Omahmu ndi? Omahku Rembang. Apa Jeng? Iya mau rene numpak mobil, Mas. Kowe rene karo sapa? Aku rene karo sampean ngono karo supir-supir bareng. Dalam Iya mangan enake ngono lho kok. mangan apa emang? Aku mau sembiaran mau sampean yo ngerti dhewe. Alhamdulillah. Wah, aku ra mbok jawab. Aku kan ora kuping ngile. Lah ora ning ngono kancane ra mbok jawab kowe. Maju ke depan. Nadane, coba nadane. Aku lagu anu mau ngarep nek hadroh. Selawatan sip mau. Arek-arek kene kabeh. Wong kene ya? Selawatane yo apik. Istimewa. Awakmu kok iso selawatan koyo Iso no. Iwa bandeng, iwa sate. Lah. Iwak bandeng iwak sate kowe. Piye selawatan piye? Lontong tahu ana lontong sate. Lho kok bandeng sate ya ora apa-apa to. Iwak sate kuwi lho. Ya ora apa-apa to, sate diwak. Iki lawas kuwi. Iya. Nyanyi wong loro. Gak apa aku wis nyanyi dhewe. Lho, engko dene awakmu Krek sing ndi? Lah sing mbok apani ndi? Ya kuwi mau. Lontong tahu lontong sate. Bocah ayu aja kalau wae. Ketara wong tuwek lawas iki. Lah nyapa to? Kuwi lawas sing anyar iki sing lagi viral. Sing ndek ya aku kira ro. Kalamun qadimu layu malu sama'u tanazaha an qawlin wa fi'lin wa hayrati. Mak lho apal. Amamu kok sok. Lontong tahu. Ora iso. Iki lho penak serat penjajah. Aku ora apal iki. Serat penjajah kut ngelingi zaman semono. Ayo, sing ndi? Kaula Kaula cilik suwal katut, juale so. Oh sumpah aku ora apal. Sing mbak kedua piye sing pertama. Kaula cilik padha nelongso sandang Nganti kurangi kaum wanita diperkosa kaum pria dikontangi. Aku ora apal. Sing wedok diperkosa kok sing priya dikontangi. Ya nonyo ni sing kuwi kok. Zaman semono gak iso nganu. kaum pria padha disiksa Oh ya. Ngene. Ayo. akeh Kok wong ngarep? Aku yang ngarep apa kok mburi barang kowe iki. Kok ngarep apa? Sing nganu. Sing marung lho. kawula cilik padha nelongso sandang Sandang pangan dikurangi, kaum wanita diperkosa kaum pria kabeh disiksa. akeh wong kerja paksa ngorbanake sanak badan Aku rapal dong. ngorbanake sanak batih lan tangga Ngorbanake sanak batin lan tangga. akeh wong kerja paksa Ngorbanake sanak batin lan tangga. saka wong Jawa kang ngatong bondo sebab edan Edan karo menu
menungso karo bondo iso susu iso kok kalamu iya karo tangga aja seneng tukaran iku beda Lha iku ora enak. Iki sing soal kadut dilangi sik. oh digawe Sing penting kanggo masyarakat iki pesene Mbak Lurah karo Mbak Rahmat. aja cerewet iya karo tangga aja seneng tukaran karo dulur cocotos-cotosan urip ning donya mung sepisan timbang meneng ayo solawatan Awakmu yo pinter. ayo tangkem lah ibu lu kene kancane mikir kok Awakmu yo iso dijak perlo kanthi. Pak Banteng lek Pak Banteng iso Oh kakak. Oh pokoke iki karo ngandani. ya urip iku aja kakean dosa ayo padha ilinga yen wong dosa mlebu neraka yen wis mlebu terus disekesa sing nyolongan diketok tangane iya ta sing incengan diculek matane iya ora iya sing seneng rasan-rasan disumpel cangkeme sing seneng zina aku ora roh diapakne diketok sapane lho kancane yo Ya kudune iso no. Ning neraka kuwi piye ae siksane. sing nyolongan diketok tangane sing incengan diculek matane sing rasan-rasan disuwek cangkeme sing seneng zina diketok iki lho bener ibu lho lah kok malah Apa? Ayo to. aku mau sing nyolongan diketok tangane sing incengan diculek matane sing rasan-rasan disuwek cangkeme sing seneng zina ayapane diketok anu Lah anu apa? ya semoga sembarangane iku diketok bocor kancane meneh iki tantani Ngono. Mulane salam qadimulayu malu sama wa khairati sallu ala nabi Muhammad asik. kowe ngono aku kene dadane sing kene oke campur tadi enak wis temen ngono lambemu kowe nyanyi karo aku duet Oke, duet. Berarti wong loro tonyo-tonyonan. duel dasmu duet suara wedok nyuk suara wedok kowe Wedok tek. lho kowe iso nyeluk ketheke lho Lah aku mau celuk munyuk. Lah awakmu munyuk iku kethek ora? oh iya masa ada kewan kabeh Anu, ana minyak kayu putih karo dhuwit kricik. lha nyapa Nggo ngeroki nang greges. lah iki gregel Bildan. Oh, bildan to. aku tresno kowe aku sayang kowe aku cinta kowe egek dang dirapekne Aku punya tak sayang Aja sampai hilang Tapi apa mungkin Lanang rabi lanang ora mungkin
Enak. Enak. Enak latih bendino kok. Berarti lah pada suara lagi Dek Prabowo coba Dek Prabowo coba. Coba jumeneng dulu. Masalah dandanane Pak kerlip seperti lampu di kota. Wah, iso gue tebek ya. Iso koyo lemper susu. Tapi ini seksi loh bos. Seksi kok. Tadi ada yang komen loh. Komennya gimana? Aku pakai kostum ini kayak anaconda. Nyanyi kayak Dek Prabowo. Coba Dek Prabowo. Dek Prabowo nadanya apa, Dek? Best. Best. Dan bisa mak telusur. Ini semuanya buat ibu-ibu itu bisa loh bos lagu ini. Oke ya, bisa ya? Apa itu? Coba. Karena banyak banyak ibu-ibu yang di sini. Iya. Iya kan? Aduh abang bukan maksudku begitu. Masalah setuju bukan berarti tak mau. Ku bagi kita bisa, cuma kasih effortnya saja. Kalau memang tetap bisa datang ke rumah. Bagaimana itu ibu-ibu yang di depan? Saya. Gimana? Ibu-ibu bisa? Ibu-ibu bisa? Sakit? Jelas mak TikTok kabeh. Saya sama gerakannya nggak ibu-ibu nggak? Sakit nggak? Yo, semuanya yo. Aduh abang bukan maksudku begitu. Masalah setuju bukan berarti tak mau. Cuma bikin tak bisa, coba kasih effortnya saja. Kalau memang tetap bisa datang ke rumah. Mohon maaf hadirin sekalian, kakak saya stepnya kumat. Step jempolku Rock lah. Lah kono wis karo. Lah masalahmu ngarep mau lo, solawatannya kok iso awakmu malah ngerok. Yo genre itu beda-beda. Nah aku diriku koyo ngarep mau. Iya. Genre beda-beda. Genrenya beda-beda. Lah nek kakak mau dangdut ya. Iya umumnya. Sampean iku Yang viral TikTok. Ya viral TikTok ya, cocok. emangnya ada style lainnya? Ada. Yang viral. Yang viral. Versi apa itu? Yo iki. Surabaya Madura itu. Iya. Emangnya ada? Kalau memang cocok bisa datang ke rumah li. Pura iki. Statue. Madura. Asik. Salam kerong dari bule. Setelan cuek baru malu. Andre. Sate. Tretan sadeje Tegal Sari derma kabare. Beres deh. Pasti beres. Kembang semongko dijejer-jejer. Iya. Nek wis nembang Pak Priyono gendang nyawe. Aduh, kena apa dek? Aduh kena telek. Lah kok nesu lho Mas. Dek kena apa dek? Liresa alir. Liresa alir. Lirsa Eneng pari cacahe siji Tegal Sari pinaringan rezeki. Amin. Aku cipir ning tengah sawah sedaya sing
panjang umur. Amin. Kembang mawar ditambahi siji paksa nuwar kata rejeki. Alir saalir, Lir saalir, alir alir, alir saalir. lir saalir, alir alir. Lah menae. Enak digawe parian enak. Emang jeli. Odina oreng majengan. Bental ombak sapo angin salajengan. Duh mon ajeling odina oreng majengan. Bental ombak sapo angin salajengan. Alir saalir, alir saalir, alir alir, alir saalir. Celana sidene sitok aku sing tidak ada kayak Bisa enak ta? Ini. Wah enak ya Pak ya. sidene kayak dar celana sidene sitok celana. Damon ajeli. Mas Rey, yuk kita panggilkan presiden yang satu ini, bintang tamu permintaan dari warga masyarakat Tegal Sari. Roboy. Mungkin kamu kasih spot apa gitu loh supaya lebih semangat. Budalnya sinden viral. Osai. Ini gak anak-anak tuh Pak. Sinden yang sangat cantik. Bareng-bareng hadir bersama-sama sidang viralnya Tuban. Kita hadirkan pada malam hari ini untuk Anda semuanya. Sinden yang sangat viral, sinden yang fenomenal, bisa dijuluki sebagai makhluk astral. Siapakah dia di sana? Ini namanya. Hai, bali bambu. La la la, wanita istimewa. Rainoko. La la la, wanita istimewa. Rainoko. Apa yang spotnya ini mau? Sing keri mau apa? Lah ya la wanita istimewa Rainogo. Seneng. Lah piye to ape? Jumbuhke karo kahanan lho. Sinden yang paling viral, Sinden yang fenomenal. Bisa dijuluki sebagai makhluk astral. Debit kopiah. terus Siapakah dia di sana? Liti namanya. Terus awakmu terus awakmu nih. Hei, maling aku maling. balik-balik. Balik-balik. kok maling. Balik Bang. Ngono kuwi ngelokne aku. Sinden Rainogo seneng. Oh, ora. Wis kekendelen, Lah kok kedelen ya, Bang? Kowe main daerah ndi? Tuban. Tuban iki daerah sapa? Oh Ya ampun. Iya. Berarti kita tangga-tanggamu kabeh iki. Ini daerahmu ya? Aja sembarangan. Mbok masyo aku ngene-ngene iki sik keturunan wali. Wali apa? Walidi palikku. Walah Paling dia. Tuban ki bumi wali. Paling ora ya Sunan. Makan Mbah Sunan Bonang. Mbah Sunan Bejagung. Mbah Sunan Gesing. Oke ya. Sunandar. Kuwi pakdemu aja. Sunandar Sunandi bareng. Ya kuwi sik keluarga. Asline Tuban aslimu. Tuban no Mas. Roh. Awakmu kan yo keturunan Sunan yo, Sunan Dirono. Masjid. Sapa? Sunan. Awakmu kan keturunan Sunan. Sapa? Sunan Dirono. Kuwi bapake. Masjid Agung ngerti sakmono gedene. Iki lho tambir masjid. Takmir. Takmir. Ora mungkin apa enak. Kowe dadi ngonoan. Wong kowe krungu. Bagiannya Wong kowe krungu suarane adane kupingmu kobong Lah ya. panas kok. Awakmu kan termasuk makhluk astral. Lah iya, kowe kan suarane jim setan perpayangan lulu barat patir percaya kacang ijo.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kok iso salam, Kok yo iso salam? Kok yo ora tau iso lho. Biasane yo panas ora koyo krungu apa ngono panas lho iki. Tak idoni kabeh lho. kok nesu. Maju. Rumangsaku kok iso senengane yo iki ning daerah Tuban aja sembrono. Tuban le. Kene iki luar biasa sekali khususnya Kecamatan Widang. Roh we. Masyarakat lho. Kene iki apa enek Mas? Contone Widang. Saya ngulon sithik. Lho, iya to? Compreng. Compreng. Ngulone Ndi? ning gone Mino. Ngalor kuwi ngalor. Lah ya ngalor terus ngulon. Alah, jangkrik. Terus ngulone Mino. Ngalor. Ngulone Gandul. Lho, kene iki apa enek? Sing guri kuwi lho gandul kuwi apa kok Gandul langsung apa? rame Gandul gitu? truk apa piye? Gandul itu sebuah desa. Di sana itu tempat wisata jual beli. Ada tempat wisatanya. Loh, aku buka setan ning kono. Jual beli apa? Kroto. Kroto iya apa ya? Kroto iya biasane niki dienggo pakan manuk. Manuke sapa? Manuke Pak Supriyono nek niki. Nengan. Enggak boleh. Maksudnya iki manuk ocehan. Manuk Maju luar biasa sekali Mas. Tegal Sari. Desa Tegal Sari iki Tegal Sari. tetap menjalin kerukunan di antara masyarakat. Gal. Galian nopo ae sing teko Bengawan Solo kuwi mengalir ning gone sawah-sawahe masyarakat. Sa. Sayo rukun bebarengan rina lan wengi tansah mituhu marang kersaning Gusti. Iki Mbak Lu kae jenenge Pak Supriyono. Huruf pertamane no. Pak pertama suno. Sup buntut itu sangat disukai oleh Pak Supriyono. Ya. Pri. Pria yang sangat jantan dan penuh pesona. Yo. Ya apa? Ya. Lah ya apa? Ya apa? Ya apa? Pak Supriyono ini sebagai kepala desa harus dihormati karo masyarakat. No. Nomboki pira bengi iki? Ya wis Gua nanggap masalah dia penting nyenane masyarakat. Panitiane jenenge Pak Sanuwar. Sangat istimewa. Iya. Nu. Nunut. Nunut toh. Bengi iki nunut Pak Supriyono. Oh iya. War. Warek tenan Mas. Oh iya. Mangan apa? Hidangan apa ae sing ora dicepakno ning mburi. Oh, enek kabeh ya. Enek kabeh. Buahe komplit. Nek semangka. Terus apa nih? Semangka. Orang ngono sembuh Enek jeruk gedang kan. Lho sing tak pangan iki Pak semangka. Masuk ke depan. Kamu beri apa? Kamu wong Tuban loh, so nganti sini daerah. Iya, Mas. Tubanmu ndi to? Aku. Di Gandul malah. Ora sini tak bacok cengelmu tenan. Saya daerah anu Bejago. Bejago. Ya. Iya wilayah. Cedak gini. Monggo sinten mawon ingkang badhe tindak teng Tuban mangki saged mampir wonten parkir Sunan Bonang. Lho kok nyapa Paling ora yo mampir wonten griya kula. Lah kon kapan Bejago. Lho ngaku nunut lho. Kowe yo nunut ben ngono. Aku yo ning emberan parkiran Sunan Bonang Kok ngono. alah kene kono. Nembang Nduk, Cayu. Oke, Mas. Tembang sing enak aja nganti sini. Oke. Tuban iki tembangane apa? Senengane apa nyanyi? Yo nek kene iki yo senengane yo pertayupan. Tuban. Iya. Lah ning aku kan iki karo lagak winginane dikukuhkan oleh Gubernur Jawa Timur Bu Kofifah sebagai duta Sakinah. Duta Sakinah. Iso ya kowe. Lho piye to Mas? Sakinah kuwi umpama tayu. Oktober bernyapa kuwi ya. Iya. Oh iya. Iso terus. Sabra. Bisa saja. Iso apa ora? Iya ya. Wapuk tenan. Oktober bernyaap C. Nadanya. Minor. Oke. Oktober bernyaap Mayor. ayo. Minor. Oktober Bernyaap apa? Berpasangan. Sakinah dari duta Sakinah. Berpasangan. Nyok. Oktober bernyapa.
Berpasangan, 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 berpasangan dawa buntute beda kuwi lo mas nadamu. oh ibate Tepuk Sakinah. oh tepuk sakinah lah Ngerti ora? ngomong sing jelas Oktober bernyapa Bernyapa. Bernyapa? ayo Berpasangan, berpasangan, berpasangan. ngene Berpasangan. ngene lho awakmu tepuk ra iso ya kan berpasangan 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 berpasang Iya cucaro. cucak romo berpasangan berpasangan Berpasangan. berpasang Ayo bernya. ya Oktober bernyapa Berpasangan, berpasangan, berpasangan. Janji kokoh, janji kokoh, janji kokoh. Saling cinta, saling hormat, saling jaga, saling rondo. rondo saling rondo di kulmu saling ridho Do. Saling Lah ya cinta, rido saling saiki hormat. wis pegatan saiki roh. ngawur saling jaga saling ridho do Musyawarah untuk Sakinah. sakit Ya, ya. Oktober bernyapa Berpasangan, berpasangan, berpasangan. Janji kokoh, janji kokoh, janji kokoh. Saling cinta, saling hormat, saling jaga, saling ridho. Berpasangan. Sopora. jale buta Oh, alah dia duta, duta. Lah aku mari karo gerakan iki lho. yang iki Elek. Elek seminggu. Cari lho. ngono, Ri. Aku sampai mau melok grup lho, gara-gara iki. Lho, nanti keluar teko grup WA kowe nek sampe metu saka aku, keluargamu ora sakinah lho, Mas. Lah tapi kowe ora apa? Apa sakinah lho? Iya, tapi Lah, kowe ora duta sakinah, Berarti tepuk. bareng jabat jalan-jalan pacat. Melu aku ora? Lek ora melu aku, keluargamu ora sakinah lho. Alah, opo? Ayo. Melok wes, melok. keluargamu dhewe lho guys Tapi kudu apal, Dul. Keluargaku wis sakirun iki wis sakinah. Kudu apal. Apal, apal. Cali jabat tepuk tepuk sakinah Oktober bernyapa berpasangan, berpasangan, berpasangan. Janji kokoh, janji kokoh, janji kokoh. Saling cinta, saling hormat, saling jaga, saling ridho. Musyawarah untuk sakinah. Berpasangan, berpasangan. Dangdut Mas. kokoh jali kokoh janji kokoh asik. saling cinta saling hormat saling jaga saling ridho musyawarah untuk sakinah versi tuban Bisa no? Bisa. Versi mundi. Aku dangdut. Dan versi di. Oh, yang dangdut mau wes aku dangdut wesan. Awakmu versi apa? mana aku Yang dangdut wes kowe lho. lo versi dangdutnya aku Aku ya wong loro seneng aku dangdut wes senengmu apa to? Ya tayub. Berpasangan, berpasangan, berpasangan. kokoh janji kokoh Aku malah kaya wantikah lho. Kowe ya ngono. Wong nyanyi iki oke lah, kowe lek nyanyi kuwi kowe apal siap lah. Aku ngakoni lah kowe apal kuwi. Tapi didelok Brutal. ngomong duta anak asap sandal. ya tau apa masalah dasar pak aku lagi nyadar gitu Ya ampun. Apa? Iki peta Tuban to. Yo iki Mas. Iki sing dipasrahi Mas Lindra ya iki. Peta Tuban ya iki Mas. masa dipasai mas Iki nyolong weret irengi apa duwa iki? Yo ki yo ring road to Mas Anyar kuwi. Oh, rekrut anyar. Iya, no. Ulanganan ki apa rada padang-padang. Alun-alun Tuban nek kuwi. Wong ngarepe iki rada enek padang tipis-tipis ya apa iki? Kuwi enek banyune kuwi. Enek. Ngebom nek kuwi. oh Lah ki wak telik-telik cilik-cilik iki apa iki ning ngebom iki? Loh. Mas iki anu lah leleran. Lah kene iki Lagi mlaku wadah. wadah nek peteng pojok iki ndi? Yo gandul nek iki. Alah. Kok ditekoki tenanan kok iso tekan kono. Peta buta. Maju depan. Nembang sing apik, nembang koyo Mbak Probo mau. Mbak Probo lho wis. Sapa? Probo. Lah wong pawakane kaya dumbek ngono mbok pamerne. Kaya apa? Kowe aja ngomong dumbek. Lah nyapa? Aku mikir biar wah dumbek iki enak lagi. Basan tak delok kuwancang basan dicepot mak kelemper. Yo kuwi kaya teke Pak Supriyo. Eh, Maksudnya iki senengane mangan dumbek kuwi. didelok
delok kaya kuweceng basan teko omah pelong kabeh langsung diapa-apane juga. Api ya dumbek kuwi. Apik. Karo makanan khas kene kuwi aku Makanan khas kene iki komplit. Apa, En? Lah kene mangan ning kene sampe teles kabeh lho, Mas. Masa? Lho, Mangan iya. apa? Mangan becek iki. Tules sampe. Kuwi makanan becek dudu becek kuwi. Becek. Lah iya. Tapi makanan kene ya buah kene nek buah sing sopan lho. Apa? Sualan. Duduk sualan. Siwalan. Siwalan. Nah, kene lho sing guguk beluk dem dem. Nah, Mas Percel senengane ombenan kene ya. Iya no. Drink khas kene. Iya. Apa, Pak? Ah, ya ae dhewe ya putihan lah. Yo anu to. Apa? Wait. Wet apa? Wak. Tapi yo legen, aku seneng legen. Legen. Wak iki tegese noto awak. Yo ngerti, maju ke depan. Noto awakmu ditoto maju ke depan. Oke. Noto, kurang maju, kurang. Di sisi to, Pak. Endi to, Mas? Malek ta? Yo, Mangkok mah padha iki. meslek iki lho. Wedok kok mbok celuk Pak kuwi lho. Iya lah kuwi gundul. Kurang ajar. Ya, Bang. Wingi ndasku korban lho. Lah ya Apa no? Suwek gara-gara kuwi. Endi suwek ora suwek. Lah akhirnya mau tak jahit to, Mas. Lah ngono jare ring road. Ya kuwi gambar ring road anyar. Tak duwondomi dhewe, Mam. Maju ke depan. Nembang sing apik itu. Oke, Mas. Ayo nembang nadane apa? Minta lagu apa, Bu? Napa? Thailand. Hah? Ya, apa? Ya. Napa, Bu? Oh, alah iya iki lho, Mas. Lagu senengane masyarakat Tegal Sari iki Cinta Merah Jambu senengane. Oh iya, nadane. Iki nek ra dinyanyekno anu engko gelo. Ya. Engko aku diparani ning omah. Cintaku Wong kene hanya iki soal iki wong apik-apik ning kene iki. Cinta merah. Apa maneh Mas? Ngomong ae. Ya iki jelas. Awakmu ya termasuk duta merah jambu ya. Iya dong. Duta. Cintaku hanya kamu. Cinta merah, merah jambu. Rape ya. Rinduku hanya kamu. Rindu hangat, hangat kuku. Lihat pohon pisang. Bila berbuah hanya sekali. Itulah cintaku. Yang takkan mungkin terbagi-bagi. Kamu saja yang di hati. Pau. Aku tetap setia. Sampai mati. ceng tresnaku yang mengkowe. Tresno abang jambu. Rinduku yang mengkowe. Rindu hangat, hangat kuku. Tang dalan wet gedang. Yen to uwak metu ontonge. Delokan bocah prawan. Yen to turu ketok ontonge. Ontong gedang. Ontong gedang, Ontong gedang. Yo. ontonge Pak Supriyono. Mas tuh gedangi Pak Supriyono. Nada dulu saiki ya iso. Lho. Kulino ngene lho Mas. Berarti kamu juga latihan. Lho piye to ngene aku Latihan kadino iki. tangga nada. Ngene Apa? ngabani truk mundur lho. Maksudnya ngene kuwi latihan tangga nada supaya Iso. Iso berarti. Iso. Iso to Mas. Kene nembang aku kene. Kowe kono nyok kono. Lek salin dulu. Iso. Tak idoni lho. kowe arep ngambung. Salin dulu. Eman. Eman wong ayu hang yo son eman. Eman
padha karo iki lho. Aring-aring biakar gedang campur sawi sampai kering kuliah iso dipilih. Gedang rodo sak durung dipangan codot. Ngomong yang dadi nganggo jogetan. iya iya aring-aring biakar gedang campur sawi. Awas. Asik. Pengen. Enak ora? Pengen ora? Aku ngono-ngono iki, Mas. Aring-aringmu iki lho kapan? Aring-aring biakar gedang campur sawi sampai kering kuliah iso dipilih. Iya toh. Mas ini, Mas. Bop. Sing terakhir. Mlakumu iki kleru. Sing terakhir aku Mlakumu nih. kleru. Dilontok aku lho. Aring-aring biakar gedang campur sawi lho sampai Enak dadi. Mau ora ngono kuwi. aring-aring biakar gedang campur sawi yang borong yang orgulu rantak urung Dipasne sih. Iya iya. Yo dipasne. pasno Ora pas-pas piye to? Ayo Kang, ayo Kang. ngene lho 1 2 3 tak diangkat Karek ngepas. Wis tak angkat iki medhone lho. kowe ngangkate ora jelek ngomong ngono Mas Mas Nita. Iki Jawa Timur lho, Mas. iya Sing penak Mas sampean. iya Iki main ning gone Jawa Timur. Ngerti ora nek Jawa Timur? ngertos Kendangane piye nek Jawa Timur? Nih, aku ini ngandani tukang kendang. niku njaluk Acarane Jawa Timur. Kowe njaluk Jawa Timur Lah nek Jawa Timur kok terus madhep rono nyapa? aring-aring biakar gedang campur sawi borong Jawa awas awas asik hop penak ora Enak. peng bido dilonge peng bido aring-aring biakar gedang campur sawi borong Jawa awas siro penake peng lima aring-aring biakar gedang campur sawi gedang bocor sakurung dipangan condong dinyang borong siro lupa molong tulung nolong Lon sewu. Masa lagi ping 30 ya langsung geblak. Kowe ora iso lho masalah beda. Lah iki nyapa to, Pak? Ya ngene iki biasa, kram. Oh. Jenenge kram. Masa semaput. Ora semaput iki etok-etok. Oh, etok-etok. Bola pengen rong semaput. Ngono lho. Hei, Duwe sapa kuwi? Oh, semaput tenan. Oh, semaput tenan. Bisa langsung ngadeg kowe dhuwitku. Pak, bakso 3. Aku ora nggih sampeyan. Dhuwit ora gelem. Ana dhuwit ra gelem bareng badok. Ceko. Sopo nek? Ya apa, Pak?
Mas Percil ya? Iya. Selendem. Nggih. Loh, duta sampo gondrong. Gondrong ya kamu ya? Sampo gondrong matamu. Ini kok gondrong lho. Apa? Gundul. Melok. So, melok tanggapan. Juragan Lodrok asik. Juragan Lodrok. Lodrok. Ya. Aku permintaan dari Bapak Supriyono nyuwun sarip tambah oso. Sarip. Aku dadi sarip. Ya. Kowe dadi koncone sarip. Oke. Jenenge Paiman. Oh, iya, iya. Pak Idi, Mas, gak Pak Idi. Ben musuhe goblok. Koncone. Oh, koncone. Kowe dadi Paimen. Koncone sarip. Wis entek pemain wis entek. Tak. Kowe gelem ora melok ora? Yo melu to, Mas. Ngerek kelir gelem. Erek. Yo garek gelem ta. Aku peran nih habis. Sing penting bayaran. Bayaran, Mas. Bayar. Oke, oke. Duit arep ora? Arep no. Kenalan. Turun. Dulur. Kenal no barek aku. Iki lo ning omah Juragan Lodrok cemplek sarep tambah oso. Oh, kudu guyu, Mas. Sarep pancen koncoku. Iki lho koncone Sarep sing durung kenal-kenalno. Sing wis kenal ya rungokno. Iki kang aran Paiman. Kenalno sing durung kenal. Iki lho kancane Sarep Paiman. Goblok. Guru suarane, betul suarane. Apa wis bagi apa? Malah watuk. Batuk Pak Haji. Minum bledek. Budrek. Hei! Sing durung kenal lo iki. Koncone Pak Supriyono. Dadi apa? Dadi apa kowe? Lah aku apa iki? Tukang lampu, tukang kerek kelir. Ya aku iki. Tukang kerek lir. Hei, jagoane wong Kulon Kali. Sarep ning omah kondang panganane rawon. Paiman kondang kancane Sarep ning omah pakanane soto. Paiman sego pecel. Tukang kerek lir. Turane wong-wong iki lho, Mas. Kaya kan Wis ora gablek apa-apa. sing apik. Sarep ombenane ning omah lek jus apokat. Paiman bar mangan ngombene jus tomat. Paiman mari makan ngombene soda gembira. Toak, Mas. Kaya tua. Lah ngopi apa nek? Balen ono banyu. Banyu teh sing apik. Banyu putih, Mas. Ya, Sesuai barek lakon bengi iki. Sarep aji-ajine aji saiki angin. sepi angin. Hei. Urung wayahe. Urung wayah. Mati. Manut karo lakone. Paiman aji-ajine sampluk angin. Mata angin. Masuk angin, Mas. Aji. Lah kabeh angin aku apa? Aji. Pekok ngono. Kiri. Hoi. Kodor.
Selamat datang pengunjung sekalian, silakan duduk menikmati hiburan kami, seni Indonesia asli, seni budaya Tegal Sari yang abadi, terdiri dari para tunas bangsa, menjunjung tinggi kebudayaan bangsa. Lodruk Tegal Sari berdasarkan Pancasila. Aman-aman ngombe kasur. Awakmu ya yo. Nah, kok awan ngombe kasur iki? Eneng pari, eneng klopo. Eneng klapa ditutuli pitik. Pak Supriyono kula nyuwun duwe. Ngawur. Ngawur kon rene lho. Oh, rene. Kon maro rene. Ana klapa dicampur jagung. Pak Supriyono minggah wonten panggung. Monggo. Ya. Pak Lurah. Monggo dumateng Salah dikebut minggah seramat. Bapak Kepala Desa Wiporo. Sumangga Panitia Ora modal atiku dadi kowe. Sidanya mana sidanya sini? Kira cantik. Sinden. Moga pun pergi. Kita foto bareng dulu, bareng-bareng karena pada malam hari ini emang luar biasa. Monggo Yuk, Panitia. foto dulu. Monggo, kita hitungan foto satu. dulu untuk dokumentasi. Monggo tak Mas selesai. Adem. Sambut, siap. Yuk, sini dulu. Oke. Yuk, lagunya apa? Manut, aku manut. Oke ya, kita joget dulu. Oke, yuk, 3, 2, 1, bareng-bareng masih bersama keluarga besar dari Tegal Sari. Ini semuanya, ya, habis ini. Kita joget dulu Bapak, satu lagu aja. Oke. Kita buat dokumentasi buat ada di Guyon Maten. Ya, Cok, lagunya sembarang, Cok. Manut, Cok. Yuk, 3, 2, 1, yuk. Sini cantiknya Guyon Maten. Yuk, bareng-bareng masih bersama Guyon Maten. Asik. Yo, joget. Langsung. Dua tiga dumateng sagung para rawuh para pamirsa sedaya namung pekatan kesempatan ing kula sakadang saking paguyuban Guyon Maten tak pertil JS kesuwan wonten ngarsa panjenengan sedaya. Wiwitan ngantos pungkasan kula prewat kalepatan kula sakadang nyuwun agung ing sampun pangasami dumateng panjenengan sedaya. Kula sujud prastya kula sondok sumitra katuraken sugeng dalu sugeng pumisan sugeng pinanggih sanes wonten kanthi atusati sak beja-bejane wong kang lali isih beja kang eling lan waspada. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.